tumbal punol kawan. Taun 1920 ing sawijining desa tlatah Ampel Gading, Pemalang. Ana sawenehing keluarga kang nandang sungkawa. Sungkawa mergo anake wadon kang umur murane 30 taun aran Surati ketaman leloro kang madal sak kaing tombo. Pancen Surati klebu kembangi desa. Senajan wis omah-omah isih akeh wong lanang Mbuh Joko Mbuh Dudo kang kepencut lan kepengin ngepek bojo. Kadangkala ana kang gathukake karo putri Surati ing Blambangan. Garwane Raden Bantrang sing kawentar ayune ana-ana wae. Bojone Surati kang aran Pak Sino budidaya supaya sing wadon waras kaya maune. Anggone ngupaya tamba nganti tekan ngendi-ngendi. Mantri kesehatan lan wong pinter diparani. Nanging larane Surati durung suda. Senajan durung oleh tamba kang manjur, ewa semono Pak Sena orang lukru. Apa maneh yen kelingan tembang kinanti saka gurune biyen kang cakepane ana tulise yang agung, wong sabar narimo yekti. Ginanjar dawa kang yuswa lan kinajek ing sesami. Lamun lagyo Nandang rogo gampang gone antuk jampi. Pak Sena uga asring ngidung miturut kroto basa. Kidung kuwi ateges iki donga. Dadi ora kleru yen dheweke seneng kidungan. Idep-idep melu nglestarekake budaya Jawa. Nate ing sawijining wektu Pak Sena dikandhani kancane yen ing tlatah Bumiayu ana wong pinter bisa mangerteni yen ana wong loro mergo ditenung bisa meruwi sapa sing gawe paeka. Saranane mung nganggo pupus gedhang. Sakwise wong pinter iku semedi blegere pawongan sing gawe wisuna mau jarene katon cetha. Pak Sena sida menyang Bumiayu. Nanging bareng tekan Bumiayu Pak Sena malah bingung dhewe. Jalaran lagi sadar yen ora weruh alamate wong sing arep diparani kuwi. Jenenge barang uga ora ngerti. Malah tambah judek yen eling marang bojone sing ngatang-atang nang omah. Wekasane Pak Sena mulai ngelentung. Let limang sasi saka kedadian mau. Pak Sena ketemu karo kancane saka Tegal. Dikandani yen ana priyayi wis rada sepuh asmane Mbah Sonto wis kondang pinter nambani wong loro mbuh penyakit sing kasat mata apa sing ora diterake kancane mau. Pak Sena sida nemoni Mbah Sonto. Sakwise ketemu banjur matur bab penyakite bojone saka wiwitan nganti pungkasan. Gantos Mas Dosa Wulan semah kula dereng mantun senaoso saged tandang damel kados adat sabenipun. Nanging menawi kraos sakit ing perangan pundak lajeng bekah beku sambat boten kiat awit raosipun linu lan sakit sangat. Ngono ature Pak Sena. Mbah Sonto banjur ngendika yen sore iku uga ngersakake ngusadani Surati kebeneran dinone kemis wage mesisan karo tugur ing omahe Pak Sena. Sakwise wis samekta wong papat yaiku Mbah Sonto, cantrike siji, Pak Sena lan kancane bebarengan budal menyang desane. Watara jam 10 bengi wong papat wis tekan omahe Pak Sena. Kebeneran sedulur-sedulure Pak Sena pinuju ngumpul dadi suasanane saya rame lan regeng.
bareng ngancik jam 11:30 Mbah Sonto dawuh supaya ruang tamu dikotongake, mung kari kursi siji kanggo lenggahe Mbah Sonto. Dene liyane dikongkon padha lungguh ing kloso sisih tengene lawang ngarep. Dumadi saka Pak Seno, bapake Surati, kancane Pak Seno siji, cantrike Mbah Sonto lan sedulure Pak Seno telu. Dadi kabeh ana wong wolu klebu Mbah Sonto. Lecedhela Mbah Sonto dawuh marang cantrike supaya siap siaga. Cantrike banjur ngadeg ing tengah ruangan madhep menjaba, nuli pasang kuda-kuda kaya patrape wong arep bondo yudo. Lecedhela cantrike Mbah Sonto banjur ngetokake jurus pencake. Mencolot bleber-bleber endo ngiwanengen, silih ungkeh genti kalindih. Ngempakake antemane nganti krengete gumobios. Nanging campuh mungsuh sapa, ora ana sing weruh merga wujude ora katon. Wong enem sing lungguh ana kloso padha gumun, sumelengeren lan kami tenggengen. Jalaran ora ana mungsuhe kok kaya gelut rame. Suarane pating gedebuk. Pak Seno kondo bisik-bisik marang kancane. Upama etok-etokan anggone gelut apa ya kelakon. Wong kadang ya tiba kaya dibanting tenan kae. Upama kaya mung latihan ya ora kelakon. Cikake Pak Seno lan wong limo mau nyawang kedhep tesmak marang kang lagi prang pupuh. Ngancik jam 12:30 cantrike Mbah Sonto katon mlumah. Dhuwure padha karo dedeke wong diwasa. Banjur dibung-bungake kaya ing tontonan sirkus. Pusana dibanting ana ing tembok lan tiba glangsaran ing jogan. Bareng wis ngadeg kanthi sempoyongan. Age-age aweh sasmita marang Mbah Sonto yen dheweke ora kuat nadai kurdane mung suwe. Mbah Sonto tanggap sasmita. Cantrike didhawuhi mundur, dene Mbah Sonto kang ganti maju. Mbah Sonto banjur sedakep karo Mak Umi. Astane kemlawe mengarep ngiwonengen lan riwene uga gembobios. Bareng wis 15 menit ana wujud kaya kukus kumelun banjur metu saka omah. Ing batin wong enem kelingan karo cerita Angling Darmo. Kok memper karo Bermono maliane gendruwo kang oncat banjur wujud kukus kumelun. Nganti jam 3 esuk wong wolu anggone tugur. Banjur padha ngaso sedhela. Ngancik wektu subuh, Mbah Sonto karo cantrike pamit menyang langgar. Sak perlu nindakake ibadah. Ditutake bapake Surati. Jam 8 esuk padha sarapan. Ana sego megono, opor bebek lan dendeng ragi. Ngarepake jam 10, Mbah Sonto mundut ban sepeda sing jero. Ora ketang lawas, sak perlu arep gunting patang iji dawane. Watoro mung 3 cm. Bareng wis oleh, guntingan banjero cacah papat iku diparingake Pak Seno. Karo dawuh supaya diwadahi kantong mori putih, banjur dipasang ing dhuwur lawang omah sisih jero. Pak Seno nampani. Age-age golek mori putih, banjur kongkonan adine supaya digawe kantong. Bareng wis dadi, guntingan ban mau dilebokake ing jero kantong, banjur dipasang ing dhuwur lawang arep, lawang mburi lan lawang kamar. Rampung pamasange, Pak Santo karo cantrike pamitan kondur. Karo meling yen kantong jimat utawa tumbal mau ben wae ana ing panggonane, aja diowah-owah. Awan iku kahanane Surati wis rada kepenak. Raine wis ora pecet maneh. Nganti pirang-pirang dina penyakite ora kambuh. Kabeh keluargane Surati padha bungah. Lan tansah ngaturake panuwun marang Gusti Allah lan tambah sregep anggone ngibadah. Saben setahun sepisan, Pak Seno lan Surati ajeg tilik ning daleme Mbah Sonto kanggo ngraketake paseduluran lan atur panarima. Nyandak taun kaping 5, Pak Seno kaya adat saben sowan menyang daleme Mbah Sonto. Nanging iba kagete, bareng dibelakani
yen Mbah Sonto wis sedo kurang luwih 3 sasinan. Pak Seno ngaturake bela sungkawa karo kondo yen tetep setahun sepisan arep sowan bareng wis wayah lingsir. Pak Seno karo bojone pamitan mulih. Ana ing dalan, Pak Seno kondo marang Surati. Kantong mori lan isine njur dikapakake sakwise Mbah Sonto ora ana. Ben kaya adat sabene wae, Mas. Karo meneh biyen Mbah Sonto wis ngendika ora usah dikapak-kapakake. Kandane Surati. Pak Seno sarujuk. Kantong mori putih arep dijarke wae senajan warnane wis malih semu coklat. Nganti pirang-pirang tahun Surati wis ora tau loro. Penyakite wis ilang babar pisan. Saya tambah sregep anggone nyambut gawe. Semono uga Pak Seno. Anggone tetanen asile panen saya apik. Ora krasa kejaba temboke wis akeh sing tetel. Pak Seno karo bojone wis mupakat arep dandani omahe. Banjur kongkonan tanggane kang dadi tukang jenenge Pak Sardi supaya wiwit nyambut gawe. Sing digarap ganti kusen lawang dhisik. Bareng Pak Sardi weruh ana kantong mari banjur takon. Diwangsuli Pak Seno. Nek wis rampung garape kantong supaya dipasang maneh. Tolong bengi candake saka anggone bongkar lawang. Pak Sardi ngimpi ditemoni pawongan papat. Penganggone kaya wayang wong, persis pono kawan. Ana ing impen, pawongan kang jenenge Rama Is, kondo yen arep pindah omah, karo ndongaake, muga-muga kabeh pawongan ing omah kono padha bagas waras lan ora ana alangan apa-apa. Inggih Rama, sugeng tindak, mugi-mugi keparingan rahayu wilujeng ing dalem enggal. Wangsulane Pak Sardi. Ing bengiku, Pak Seno uga ngimpi ditemoni wong papat. Penganggone ora kaya punakawan, nanging kaya pawongan lumrah. Sing dadi tetunggule asma Rama Is. Jaluk pamit nedya mulih menyang asale. Omahku dipendhem wae ing mburi omah. Muga-muga sak pungkurku padha diparingi slamet lan bagas kuwarasan kabeh. Pak Seno mangsuli. Inggih Rama, ngaturaken sugeng tindak lan sedaya dawuhipun kula estokaken. Kosok wangsulipun kula sak brayat ngaturaken panuwun. Dene panjenengan sedaya kersa pidalem wonten ing mriki. Esuke bareng wis rampung masang kusen lawang. Pak Sardi kondo marang Pak Seno yen mau bengi ngimpi ketemu para punakawan. Tetunggule ngaku jenenge Rama Is. Apa kantonge arep dipasang maneh? Pitakone Pak Sardi. Pak Seno mangsuli ora usah dipasang meneh. Awit arep disimpen. Ing batin Pak Seno gumun. Awit dheweke lan Pak Sardi jebul ngimpi kang surasane padha. Bedane mung saka penganggone lancing diweling. Supaya omahe dipendhem wae mung Pak Seno. Pak Seno tanggap yen omah sing dikarepake impen mau ora liya kantong meripute sak isine. Bareng wis rampung anggone dandan-dandan. Pak Seno banjur mendem kantong mori putih sak isine. Dikancani bojone lan wong limo kang biyen melu tugur nalika Mbah Sonto ngusadani Surati. Sak pungkure Rama Is kang miturut Pak Seno lan Pak Sardi panjelmane ismoyo sak anake. Pak Seno sak brayat tansah bagas waras nganti tekan kaken-kaken ninen-ninen. Nanging anane tumbal ponokawan mau ora kawiyak. Klebu para penokawan mau padha boyong menyang endi ora ana kang ngerti. Mbuh ing Karang Tumaritis apa karang kedempel